Tunggu sing dianteni sudah datang. Kita sambut kita sambut sang idola, anak muda sampai dewasa, anak kecil sampai orang tua. Niken Salindri. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia, sudah berada di samping kita sang megastar campur sarinya Indonesia. Siapa dia? Dia siapa? Tahu. Ngapain lo? Boleh, wis rata jempol. Orang usah ke susu. Alah. Nggih, pipis ya. Nggih, le pipis gak sak susu ya. Nggih. Pipis dhisik. Nggih, awal. Kusumane ngaratri malam Niken. Malam Pak De. Wis to. Kena takon iki campur sarine apa? Iya. Dadung campur sari. Dadung. Nggih. Oh, dadung CS. Dadung CS, dadung Iya, campur campur sari sari yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Amin. Ya. Duh, kok Kang Garang, pandangan ini kan kok kosong ini mau apa malah? Kosong piye to? Lah ku ngamini sampean dunia dan akhirat kuwi mau lho. Kok wis tau jajal ning akhirat. Gak maksudnya saking terkenalin nang dunya, sok nang akhirat akeh sing ndongakno. Amin. Ora waton piyayi lho. Kersa ndongakno nganti tekan akhirat terus diamini karo genduk Niken Salindri. Awuren. Dadi awakmu kudu bersyukur ngono lho, Om Don. Ning apa? Lho, gimana? Lah ngapa kok kudu bersyukur? lah mau mbok amini. Ngapa kudu bersyukur? Ngapa? Ngapa takon kuwi? Alah. Iki lho acarane nganten. Nganten. Sing nganten sapa? Dimas sama Rizka. Mas Dimas sama Mbak Rizka. Ya, betul. Namanya sama-sama Dimasnya. Aku kan Dimas Niken Salindri. Oh, lho, sesuk to. Mosok wong wedok Dimas to. Iya, lek wedok iki Dimas, lek lanang iki Kang Mas. Ayo jenengmu ganti Kang. Nek lanang di Aku padha ya. Aku dimasakno mbok Om. Aku dimas. arep dipateni tanggamu ya. Nek lanang ki Dimas, nek wadon Nimas. Duh. Lek wedok iki Dimas, lek lanang ki Kang Mas. Oh iya ya. Wis to, ora apa-apa Dimas iki berarti iso lanang iso wedok iso bonti. Wis. Dari sampean lanang kok bonti. Ya wis. Lanang tenan. Dimas ki lanang tenan. Tunjukkan kelananganmu Dimas. Ya, ini sudah menunjukkan bahwa Mas Dimas itu lanang. Lek orang lanang, orang mungkin rabi karo Mbak. Sopo mau? Rizka. Mbak Rizka. Berarti Rizka ini wedok. Ya wedok. Wedok tenan Riz. Tenan. Tunjukkan keperawananmu. Kok terus Iki yang ngono. Mas Waton Dimas ae. kena wedok nggih jilbab kok ya. Iya. Apa nunjukne apa? Tuhan itu menciptakan laki-laki dan Laki-laki dan perempuan untuk berpasang-pasangan, berpasang-pasangan. meneruskan keturunan. Semoga jadi keluarga yang sakit
Napa to ki? Alah dikandhani. Peng kono kaya kelebon coro apa piye ya iki? Kelebon coro apa? Alah giwang dikandhani nak mundhut giwang iki aja nang emperan klewer. Endelan klewer piye? Iki Iki tuku ning pasar Gombe. pasar Gombe ini wetane pasar Gabus, Pak. Oh, etane pasar Tapi gabus. iki mau kaya enek kewane ngono lho, Dek. Mosok. Oh, to, Mbak. Cuk, aja tutupi. Wulo. Apa? Apa Om Don? Wulo. Ngenteni wae kok. Apa? Tenan no iki mau no Kaplok gede. Gak tapleken. Dudu aku kewane. Ngawur. Semoga iki ngantene didongake semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Semoga sehat selalu. Semoga cepat diberi momongan. Pengennya dia anak pira, Mbak? Hah? Dua anak cukup. Dimas kersake piro? 5, berarti 7. Bapaknya pinten, Pak? Guyu rong nyangoni yang guyu. Bapaknya pinten, Pak? Alih, berarti Songo. Jenengan pinten, Bu? 3, songo tambah 3, 12. Jenengan pinten, Pak? 10. 12. Akeh menak dobel kengko sih. Akeh kowe penak Din karek gua gawe. Rizka iki sing edan-eden toke. Jadi sekarang itu kalau melahirkan itu sekarang ada yang operasi apa ngono lho jare raproso. Operasi pasar ya. Kok pasar? Sesar Di pasar. Lale operasi sesar Carane di gampang pasar. ben ora operasi, ben ora metang-meteng. Nguntil pal. Nguntal pil. Lah iya nguntil pal. Nguntal pil. Nguntal pil. Nguntil pal. Nguntal pil. Bener. Ya kita kasih lagu lagi mungkin. Boleh. Mbak Rizka sama Mas Dimas ada permintaan apa? Oke. Urung. Durung lek ngenteni seseruto lho Dim. Riz kon request lagu angel ra karo-karuan. Oh, bobosnya. Kersake lagu apa Mas Dimas? Bobosnya sing ngersake. Aja engkel-engkelan ning polsek apa piye? Weh. Kok engkel-engkelan? Karena Apa? ini kerjanya di Kalimantan. Iya. Ya. Siapa? Sebagai pengusaha sawit. Siapa? Ya. Pak Sis, Beliaunya Pak Mas Dimas. Oh, di Request Kalimantan. request lagunya Perawan Kalimantan. Oh. Tenan toh? Nggih, betul. Lise mau reneki Perawan Kalimantan. Eneke tombok kangen pecah 1000 bokau semo kesatian jati. Lah reti ngono ya mbok tawakno lho. Tawake ra tawak kan. Ben. Perawan Kalimantan. Perawan. Jejel piye tes nada sik. Sampe nok plu iket tadi. Ibalane Sampe kencing manis to. Lho, aku nduk. Keringet kowe. Mambu. Kancane bekecot kuwi kok. Hah? Plinket to. Pliket. Lah iya kancane bekecot. Berarti najis. Oh, sing ngomong. Oh, Bekecot kan halal iki najis. aku bangsane waung piye kok najis. Ndang mangap. Rino wangitan sekali. Rita suwi. Mau aku ana rine legen. Ya wes rasa nyanyi ganti iki. Legen. Rina wengi. Nyapa lo? Aku Ibangi. aku malah tok kelingan malah aku numpak motor. Nyapa? Aku mau numpak motor bis. Terus Ini jenenge Pangi. Tenan. Terus? Apa diselip lho keneke kondektur. Wong gurene bis pelita. heeh. Pelitang. Walah, lah Pangi turu ceritane. Pau Pangi, sopir. Sopirnya Terus Pangi. mari ngono nek pelita ya arep nyalip. Nyalip. Arep nyalip. Kondekture ngandani karo sopir. Lah. Pangi
Pelitangi jenenge. Oh nguri, pelitangi. Mas teh ana bis pelitangi tangi. Aja nganti kowe diselip. Ngono lho, Kak. Yo, monggo. Sama dadung. Sudah permintaan dari Mbak Rizka dan juga Mas. Karena ini yang paling berbahagia dalam mempelai berdua untuk menikmati agar suasana kebahagiaan malam hari lebih terasa lagi. Monggo Dimas, Rizka naik ke atas panggung. Monggo naik. Yuk, mempelai berdua mohon untuk naik di atas panggung. Kasih jalan Mas, kasih jalan nggih. Atas Mas, sepatunya dipakai dulu. Monggo. Lah ngono digandeng Riz, munggah kok digeret bloko. Tunjukkanlah kemesraan. Kamera ada di sana. Ada di sana. Ya, nggih. Kang Gareng paling kanan ya. Ya. Monggo Pak Siswanto, kunjuk Pak Haji Karsono bebile kepareng benderaken ugi minggah wonten ing sasana rinenggo. Nggih. Ki manten lawas ki. Benderaken dicara salajengipun niki gelar foto keprabot, niki gelar foto niki ingkang kabeh citra minangka pepanget endah. Kaya mantenan mawon ya. Monggo. Mana kameranya? Oh iya, iki formasine piye iki? Ibuke sanuke kene, sanuke. Ya formasinya 443 ya. Karena kita bapake sanuke kene. Sampeyan bojone sapa to, Pak? Ora dadan iki masal kene lho, Pak. Dalan Bu. Jebul-jebul kok ya iso galak ya. Alah. Kediri. Wis umum Kang Gareng. Wong angger ayu galak era karo karuan. Ada sana kita. Aja mah aku dadi bojo loro malah rene. Action Bu. Tadi mepet Bu, mepet Pak, mepet. Iya mepet Pak. Bu mepet Bu. Itu apa sama nih ngene lho Mbak, rada miring ngene lho, miring lah. Jenengan miring Bu. Lah. Jebul Om Don. Nah. Jebul kepinter nata ya Om. Nah, jangan miring begini. Nah. Mas Dimas ini umurnya berapa? 21. Oh makanya ketok muda. Bapaknya yang mana? Oh makanya tua bapaknya aku ngono batinku. Kan Mas Dimas umurnya berapa tadi? Oh berarti kakak kelas saya ya. Kok iso? Sampean pira? Aku yo 19 tahun. 19 tahun kok saya kayak bayi bajang ngono. 19 tahun. Sing jelas kan iki kan. Kaya apa? Bayi bajang. 19 tahun itu 40 tahun yang lalu. Jadi nih nek ana wong ngomong sebelum selesai 40 tahun yang lalu berarti saiki ketok nak sekolah goblok ketok. Ketok kan aku goblok ora tau sekolah kok. Lah iya. Berarti 40 tahun yang lalu lek 11 tahun berarti saiki 51. 41. Selikur tambah 40 iku swidak siji. Swidak siji piro? 6 karo 1. 61. Swidak siji arti nak swidak rolas ngerti iku nih kan. Swidak rolas piro? Swidak itu kali swidak jaran iki ya. Swidak jarane piro? Ya kok tidak jaring angel kan nih kan. Angel. Bahasamu angel ditampa jebul kok. Nih kan sudah berkumpul dan sudah foto dan momen hari ini minangka pepenget indah untuk kenang-kenangan indah keluarga besar Pak Haji Karsono. Niki Pak Haji Karsono nggih. Amit Pak kula tengah jenengan Pak Haji Karsono. Sing nanggap sing ndi? Ya Pak Haji Karsono. Oh, sing nanggap Pak niki. Lho sampean kapan Pak? Udan lho sampean kok mail era nanggap aku. Maksudnya nanggape iki semayanan bengi iki ngono lho. Jadi Pak Haji Karsono karo Pak Haji Sis iki semayan bengi iki ana pahargyan ngono lho.
Anggapmu oh bangetan bangetan kabeh iku sepatune. Iki salah iki. Kaleres menika mumpung sesarengan niken, seneng-seneng sesarengan, jenengan berbagi suka, berbagi bahagia untuk sedaya ingkang rawuh dalu menika. Sekaligus ada lagu yang sudah disetting ini. Ada permintaan apa, Pak? Permintaan lagu ini apa, Pak? Masa bojo loro malah sunane lho. Napa Bu? Ya, requestnya pecah 1000. Oh iya. Pecah 1000. Sinarengan mawon. Oke. Sinarengan bareng-bareng. Sinarengan nggih, Pak? Sinarengan. Pak jenengan mikir napa to, Pak? Empun to mboten usah dipikir. Alah. Oke. Buru to Bu kali kula. Masalah Pak Haji Karsono mikir Bu Karyati. Baik, ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Piye to, Dek? Nah iya, oke. Ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Nyuwun iki sinarengan. Adewe kudune ngekeki pecah 1000. Bingung to kowe wis ra usah ngomong. Udah, yo langsung. Boleh, yuk Sinarengan pecah 1000. Bapak Ibu matur sembah nuwun. Bapak Ibu dereng lho. Hah? PF mawon. Nanggap dhewe. Tenanan gak Bu? Tak dhewe sik ya. Kapan Bu? Halah. Ngerti gak iki mau aku kesasarnya apa? Gara-gara mbek panitiane di-share loko mai sampean kono lho. Acek 30 menit dari sini. Lah kula mau teng griyane jenengan mboten enten napa-napa blas sek. Bu, saestu jenengan ajeng nanggap niken. Hati-hati lho, Bu. Ngopo? Nggih. Arep rene kliru teng daleme jenengan kok. Nanggap niken mboten napa-napa, tapi campur sarine dadung lho, Bu nggih. Ora apa-apa. Campur sariku gare kelarangan nek. Kelarangan. Ikur 3 juta wis tok gegete ngene. Ayo, lho, sampun to? Sampun. Sampun puas. Sampun, nggih pun, kula tak nggih pun nek. Nggih. Nggih monggo. Puas ae. Monggo. Arep mulai saiki to? Heeh. Wis ora apa-apa. Ya wis ya. Ora masalah. Sampai ketemu kembali Bapak-bapak, Ibu-ibu. Silakan, Wassalamualaikum silakan, warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niken ndang mulai iki aku tetep ndang mulai lho. Lho kok mbok eneke aku ngapa? Lah wis to aku mantuk kok. Hah? Wis aku mulai. Ngantuk? Mantuk. Oh, mantuk. Jadi sampean bukan mantuk. Kok nak kowe esuk ning pasar Tambak Rama kono ana wong dodol kowe mantuk. Nak pengen mangan gedhok to? Ora? Mantuk iki mangan gedhok. Aja dhuwur-dhuwur to kenen ngangkat sikutmu. Sumuk mantuk ki mulih. Oh, mulih. Mulih, heeh, jarene ora apa-apa, ya ora apa-apa. Aku mulai saiki kusuk banget to ketenge. Bablas-bablas ki mau telat ya gara-gara ning Sragen sih. Aku ya ora apa-apa. Ya wis. Sing penting kowe aja ngomong telat nang ngarepku, trauma aku kan. Ngopo? Ana tau wong wedok nang ngarepku ngomong telat. Adik aku telat. Aku ya kaget. Lho kowe urung tau tak apa-apaan lho, Nduk. Kowe telat kok ngomong aku. Pirang sasi lem telat. Beli telat men. Ora telat ngono kuwi ya, maksud kuwi. Maksudnya telat piye? Telat iki mau lho, aku tekan kene iki mau kan rada kewengen jane. Gara-garane yang mau ning Sragen dhisik. Oke, terlalu banyaknya jadwal dari Niken Salindi. Mohon maaf, lebih baik terlambat daripada tidak datang sama sekali. Monggo untuk lagu berikutnya untuk Mas Rian yang di Taiwan, Katresnan Sejati, ngarep bingung toh. Mas Rian yang di Taiwan karena kita disiarkan di live streaming Media Vision. Ya, Mas dari Taiwan minta lagu Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Tapi sing nulis Asmarandana iki mau Kasetyan Sejati tak golek bingung ta aku apa ana lagu Kasetyan Sejati. Katresnan Sejati iki karo Kasetyan Sejati iki beda. Oh, beda. Heeh. Ana setya mergo tresna. Ning ana tresna durung mesti setya. Heeh, lek Katresnan Sejati kan sing kamas tentremna atimu
Kuwi lek Kasetian Sejati iki sing piye to? Alah. Kasetian Sejati. Ora ono, urung tak gawe lagune. Iku lagi tak judhe tok. Kasetian Sejati iso Mas Abi. Ya iso. Katresnan sejati iso. Kasetian. Oh, Kasetian. Nak Kasetian yo. Wadakne. Kasetian Sejati. Sing piye lagune kan? Iso. Si aku ya lali Kasetian Sejati piye. Piye Mbak pertama nih Mbak? Wis to daripada lali gak usah. Sing wis Lah iki nek kene tulisane Kasetian lah, ya harus dituruti. ngendi ana Kasetian? Iki lho Kesetiaan sejati. Kasetian kuwi. Heeh. Kasetian dudu Asmarandana WA lagi mau awan. Oh iki lho. Mas esemutan sang lami. Bisa Mas? Lalewane milangane. Lah kuwi iku Kasetian sejati. Lah ya kuwi kan. Nek katresnan sejati kan Kang Mas Santrono Sakseni. Lah gara mantene nyuwune Kasetian apa Katresnan? Katresnan apa Kasetian? Oh, yang pertama Kasetian berarti. Oke. Yang sing garap bae sing garap. Nah, iki sing garap. Sing wis Oke. garap tombol tangan bae tombol tangan. Oke, dikasih tombol tangan. Coba nadane Mas. Sapi. Nadane sing kaya wingi. Aku siji wae. Siji. Kok nek kurang ben nama ibu dhewe iki kan. Siji wae kok nek niken kurang ben nama ibu dhewe. Nadane apa Mas? F. Loh, jarene B mungkin nang F. Iya, BS. Apira Mas? Tak pengen nguntal kodok kok mau kok nguntal sing Gara-gara telat iku mau dal kon. Apira? iki dijupuk apa? Dijupuk apa? Ral. Ora. Rale piye to? Sapi rasane. Gak kedua lagi Mas. Jangan mati no aku. Mati no. Oh, mati to. Masjid mriki tebih napa cek? Berarti Caket apa tebih? Nggih. Pengurus masjid niki wonten sing meninggal dunia. Sisi O. Sapi rasane waktu bina dewe langot terus eling kancane zaman samana yen dalam rame-rame goyang perutane senang atine permintaan tombol kangen pecah 1000 Bukang Sema Kusuma Wijaya Katresnan Jati mau wis kabeh Wis kabeh gitu. wis Nggih. Niki mboten namung diseseni jenengane Kang Rawuh lho nggih. Sing diaturke niki mau jare wis kabeh. Jenengan mboten namung jenengan sing nyekseni. Wong yo diseseni dina pitu pekenan gangsal barang. Dadine nek ngapusi niki kan. Duk, apa-apa dosa-dosa sing anu Gusti lho ora gelem dosa bloko. Nek nganti niki ngapusi ning ngendikan kala wau, niki ilang ayune. ora apa-apa bisa Ora apa-apa. perawatan Niken nek wis perawatan ngopo gur perawatan ayu tok ning ilang suarane. hilang suaranya ya tuku Nang toko nang ngadol suara ora ya? Ono ono nek rumah sakit kayak akeh adol suara Rumah sakit ngendi kan? hah? Nang rumah sakit ngendi kan? Nek rumah sakit Kene suara iki laris nek arep pemilu.
Oh, cokok kuwi berarti. Suara laris arep memilu. Ayo, kurang satu lagu terakhir. Ada Mbak Sindennya bisa kesini nanti nemeni saya nyanyi bareng-bareng kita. Iya, silakan Desi, Ria, Ayu. temani Niken di saat-saat terakhirnya ya Nduk ya. Ya terakhir nih kene. Lagu terakhir nih kene. Kowe men nyedakke aku wae. Oh. Sik ngono lho. Wis tuwa. Ngene lho. Aku jek nang KTP ku seumur hidup wae. Wong tuwa iki cara mlaku ya ora iso banter, cara mlayu ya napase kurang. Terus Nah, kowe sing isih enom jangkamu jek ombo napasmu jek